Iya Yun, Masuk, Pak. Masuk sumur. sik tuh. Arep mandi kowe? Nanti kletakmu iki. Wis ban, rasa susu-susu sik we. Aku telat Pak jadi kancil iku. Sik to. Kayak kurang rabuk, ewangono diluk. Sing ngono padha dewi. Wong pek orang cerimpet ya larone segoro sanu iku man. Ngono to mantu ra kena dikalapke garapane. Engko nek wayah panen mangan crongoh dhewe. Mbok wis, Pak. Lah wong iki lho wis tuwek, dipenakne ale tuwek. Lah lek trahno pengen telo, golek ning pasar kono lho akeh. Tuku ke ora nganggo duit. Kuwi engko yen kok peksane nandur, awakmu kok drop neh. Malah kangelan nek nggo ning rumah sakit. Biaya neh. Ya nganggo duitku ae kok bingung. Yo duitmu. Lah lek terus ning rumah sakit, sing nunggu sapa lek ra aku? Akhirnya kan malah repotne to. Ngene lho Yun, aku njajal nandur telo bibit unggul. Yen iki engko iso dadi per kilone iso regane dhuwur. Wes saya aneh-aneh. Oleh info kok ndi to Pak iki? Dikandani Pak Jarkasi Wonosari. Saiki wonge sukses nandur telo bibit unggul. Kalau gajah, Mbah. Tik ngerti kowe Ren? Oh, kok sing rasa ngerteni iki? Ngerti yo ngerti ning rasa busukne. Yen arep busuke ora, ning mikir arep kandhani. Yen lemu nandur mono kuwi rugi. Lah kudune Nandur teloke per hektare ngasilke 80 ton. Lah yen didol ngono kuwi payu pira? Ya rego saiki 2,5 Yun. berarti yang ngasilke 80 ton duite 200 juta kuwi. Betul, makane nandur aja tembre-tembre sing cong. Berarti yang nandur 2 hektar ngasilke 400 juta Ren. Betul, pokoke saya cong, saya akeh olehmu. Gek modale pira ngono kuwi? Pak no saya kita turah. Ya iya. 50 juta? Iya, menghasilke 400 juta modal saya kita bingung. Iya, tapi aku ora duwe duit yang modal sakmono. Lah enek sertifikat, dilboke bledeng. Sopo arep nyairke papah 50 juta? Lah wong jenenge papah lah abang kabeh. Abang berarti mateng. Wae dipangan, pangan mantri bang. Tenanan aku ke. Lah mantumu Mbah, kerjane koperasi. Genemu abang preco jakali. Letu. Apa kena bocah kuwi dijak kerja sama? Ya langsung ning kancil ae to, Pak. Langsung ning bose. Lah nyapon dadak lewat pletuk barang. Nah, ngono lho cerdas, langsung nang unite, kancil. Masuk. Iya Yun. Masuk, Pak. Masuk sumur.